soleh pinter, pinter soleh. Nah, kulo mboten seneng lari niki sawoleh pol tapi goblok. Emong NU goblok-goblok. Akhirnya ida tarakal abdu doa lil walidaini fa innahu yang qati'u an hur rizqu. Anak termasuk murid lek wis lali karo wong tuwa lali guru wis. Tetap soleh, soleh pinter, pinter soleh. Nah, kula mboten seneng lari niki soleh pol tapi goblok. Nek soleh pol tapi goblok, mengke dados tiyang enggak gelem ngapusi tapi gampang diapusi. Lek sumpah kan dadi kiai gampang diapusi. Kula nggih mboten seneng lari alun-alun mriki niku pinter tapi atine bosok. Mboten soleh. Krono pintere gak kena diapusi, tapi krono atine bosok tukang ngapusi lo padha gak tepake. Harapan kami alumni mriki termasuk lare sing sakniki iki sudah ke depan gak jauh-jauh dari kami lah. Kitab kuning nggih, wiritan yo nggih, imam khusus yo nggih, manakib yo apal. Kulo saiki merem maca manakib lek iso kulo. Ramelo iso. Tapi yo dadi do, yo dadi dosen. Yo ngerti umum. Makel ana mung ngerti agama tok, mboten ngerti ilmu umum niku wau. Gak gelem ngapusi tapi diapusi. Nah, kula suwun lare-lare ngaji sing mempeng, jamae salat dijogo nggih. Terus apa yang jadi kebiasaan? Biasa badhe magrib Yasin lah. Lanjut sing biasa rotip lanjut niku cek soleh. Tapi aja mek kurang ngaji karo rotip tok. Aja mek kurang ngaji karo Yasin tok. Sekolah iku kudu mempeng. Syukur-syukur sing katrimo nang jurusan IPA sing temenan. Akhire yo iso ngaji Qur'ane nggih fasih. Iso katrimo kedokteran. Kadek tes wis. Mbak-mbak kaya Mbak Bela ngono kuwi ya. Qur'ane jalan, kitab kuning-ngge jalan, kuliah teng UGM. Bahasa Inggris e masyaallah, insyaallah juara nasional. Ngertos nggih? Tetep mempeng ngajine, tetep istiqomah wiritan lan jamaah, tapi sing temenan sinaune. Kudu pinter. Dadi besok lek iso alumni kene iki pinter ngaji, syukur hafid, hafidok, terus jadi dosen yang uner kono, jadi dosen yang Brawijaya, dunia ini oleh rezeki, sambil joko alusunah, joko agomo di kampus itu. Lewong NU goblok-goblok, akhirnya yang jadi dosen di kampus itu si Awabi unukui. Lewong pondokan, wong alusunah, kutu pinter-pinter. Jadi yo wiritan yo kitab kuning tapi yo dadi dosen syukur dadi rektor barang. Amin Allahumma. Yo agomo yo umum, yo umum yo agomo. Lahirmu lewat wong tuwa, gak iso moro-moro jebus teko tanah. Tujungul lahir nang ora iso. Lahirmu lewat wong tuwa. Pintermu lewat guru. Ya marah. Saman wujud neng dunya lewat wong tuwa. Ilmu melebu teng pikiran. Barokah. Hidayah pangeran melebu neng ati. Iku lewat guru. Lah krono murid iki gak iso lepas dari guru. Anak gak iso lepas teko wong tuwa. Lek pengen barokah. Ojo ninggal wong tuwa. Rungono. Ojo nglarani wong tuwa. Terus ojo ninggal guru. Raketang limang tahun pisan. Tapes setahun pisan. Gurumu Fatihaun. Ila hadratiki murtado al-Fatihah. Anak. Anak ilmu berarti murid. Anak temenanan berarti anak tenan. Iku lek wis ra gelem tungak ni wong tuane.
putus wis. Lali karo guru, lali karo wong tua, ra gelem matekai, ra gelem kirim donga. Ancaman dari Allah, berkah rizkinya dicabut. Kanjeng Nabi dawuh, idza tarakal abdu doa lil walidaini fa innahu yanqati'u anhur rizqu. Anak termasuk murid, lek wis lali karo wong tua, lali guru, wis ra gelem kirim donga, meninggalkan doa untuk orang tuanya, putus barokah rezekinya. Mungkin duwe akeh, tapi keluargane ruwet. Mungkin duwe akeh, tapi duwe akeh itu tidak bisa digunakan untuk mensolehkan anak-anaknya. Sugih anake nakal-nakal. Sugih bojone purian, yo ana. Gak barokah. Sugih tapi duwe gampang teh. Sing anake mbarep dilabrak tangga mecah kanca. Wadih dilabrak tonggo, paling gendak anaknya tonggo. Mas gak mari-mari. Ancen bondo gak baroka. Monggo boro rawuh. Niki masalah siri. Ketorone mungkin sugi podo. Tapi yang dirasakan tidak sama. Sakit lo tiang niku jejer. Tapi yang dirasakan beda. Mayit loro kuburane jejer. Yang dirasakan beda. Wong loro santri turune masjid jejer, iku iso-iso sing dirasakan beda. Sing sito ngipi tuh ber-ber wong gendeng. Sawor. Sing siji jejer turu karo. Sing ngipi tuh ber wong gendeng dikukah muak. Alhamdulillah matur suwun. Ngomong. Aku tuh berong kenen mau buka mata. Saya cicingin ini. Dibuka nas. Lapo. Cah. Sama enggak menak-menak ibu. Aku mau ngipi rabi. Ngipi rabi ku mumpas wali man. Aku is duwe piring sate arep tak pangan gini-gini. Lada-lada mau buka. Jadi wong loro zohire podo. Iku batiniai merasakan yang beda. Wong loro bayarane podo mengalami kebahagiaan yang beda. Itu lo unsur sitok barokah, sitok enggak barokah. Allahumma sholala ala sayyidina Muhammad. Ngertos mboten ngeten. Jadi ben tetep barokah, santri-santri mriki ojo lali matekai wong tuane mbae, mbayute. Lepas rapi matekai morotuane. Sebut fulan. Lahumul ateha. Tena juga matekai guru-guru. Ben sambung terus ada robitoh kolbiyah. Sehingga nanti sampai tingtunu kiamat. Kali guru tetap sambung. Sambung beriki berarti sambung gading. Sambung beriki berarti sambung kelapyak. Sambung meriki berarti sambung mojo saringan yuk. Sambung meriki berarti sambung Syekh Mahfud atau Musi Barang. Sambung Mbah Hasyim Asy'ari.